sesas andem brengkosti. Omawik namas tungkoro. Bukti sesas andem brengkosti. Dagang Bu. Dagang Bu. Dagang Bu. Dagang Bu Andi. Katamaran tena becik. Besok hamen demo pak. Rasaku nganti bingung. Bingung tenan. Di sawang sokadoan mau ketok besengut orang duwe esem. Nanging bareng dicedhaki kakak. Bareng dicedhaki kok mesem-mesem dhewe. Ki suwe-suwe kepiye iki? Jadi aku kok dadi wedi dhewe karo Kang Mbok Anjani iki kepiye to, Jan? Coba didangu, Kang. Ha. Coba didangu, Kang. Kang Mbok, Kang Mbok. Sampean kuwi ora mesem wae. Ayu apa meneh mesem? Kang Mbok. Napa, Yayi? Pirang-pirang dina iki aku rumangsa kelangan. Kelangan angeting pas seduluran, kelangan cecak keting utawa rumah keting kekadangan. Kowe iki nang endi wae to, Mbok? Hmm? Ya aku ora nang endi-endi yo, Yayi. Aku nang kene wae. Kuwi mong pangrasamu yo Yayi. Iya nanging sadat sabene neng endi runtang runtung tansah bagya mulya kuwi yo ming aku karo adik Guarsi lan karo kowe Kang Mbok. Bener aturi Kakang Guarso lho Kang Mbok. Aku yo melu ngrasake. Lah, aku yo melu ngrasake ora ngrasake kelangan to. Iya. Pirang-pirang pisowanane Kanjeng Rama. Kakang Mbok ora tau ana. Janjane ana apa to Kang Mbok? Matura karo adimu. Apa jojo? Kuwi ndek pacangan Mbok dilekke ngono. Ora. Eh? Aku iku kanthi sesideman supaya ora konangan Kanjeng Rama ngono. Ora yo Yayi, ora. Ndrawasi temen. Ojo-ojo Kakang Mbok nyimpen wewadi. Ora. Kuwi ora beda yo Yayi, aku padha bae. Yo. Saiki sing baku aku wis lega, Kang Mbok. Mesine kowe ya kudu lega. Iya, Kang. Mergo pirang-pirang dina iki ora kepethuk karo Kang Mbok Anjani, nanging dina iki ing papan kene wis bisa kepethuk utawa ketemu karo Kang Mbok Anjani. Iya, Kakang. Nanging sing coba sawengen iki sing ana astane to tangane Kang Mbok Anjani kuwi opo? Kakang Mbok, tak waspadake sing kok asta kuwi mencorong clorot. Janjane kuwi opo to Kang Mbok? Nanging aja kandha sapa-sapa ya Yayi. Lho. Kowe kudu percaya karo adi-adimu iki Kang Mbok. Aku karo adi Guarsi iki bisa nyekel
apa sing dadi wewadimu? Apa ya kowe kabeh iso tak percaya? Ya sak mestine to, Kang Mbok. Aku ki adimu lho, Kakang Warso ki kuwatir, wis sak mestine. Yo Yayi, sejatine aku dipun paringi ampil karo Kanjeng Ibu. Kang sinebut cupu manik Astagina, Yayi. Cupu manik Astagina. Oh, dadi ngene iki. Kepiye, Kakang? Wis pirang-pirang dina iki ora ngetok. Ora ngadep utawa ora sowan ana ngarsane Kanjeng Rama Begawan. Kuwi jebule ning dolanan sing wujude cupu jenenge Astagina. Ning kok eman men muka perkara dolanan wae nganti nglirwake marang emong kaya ngono. Lah iya, wong dolanan lho, Kang Mbok. Ya iki dolanan ora. Ya ora biasa lho, Yai. Lho, karepmu kepiye, Kang Mbok? Kok ora adat saben dolanan iki karepmu kepiye? Kok ora lumrah iki dolanan opo kuwi? Daya ning cupumane Astagina iki bisa nyawang kumelaring jagat. Apa wae iso disawang, Yai, bab kaendahan kabecikan uga bab Allah wae ugono. Apa kang dadi pitakonmu bisa antuk pawang sulan kang cedha welo-welo, Yai? Kang Mbok sesetan iki ya. Ini Kang Mbok suwi-suwi. Barang kaya ngono kok iso nonton gebyaring donya. Ya tangelamu to, Kakang. Mung perkara dolanan wis nyawang. Mbok aja ngaya woro to, Kang Mbok. Iki tenanan aku ora ngapusi. Loh, yen pancen kaya ngono, nadian bentuke cilik nanging duweni miturut duweni daya katiasan, Mbok, kene. Aku nyuwun ngampil kene. Disini kene. Nyuwun ngampil kene, coba. Yayi, aku wis diwanti-wanti Kanjeng Ibu ora bareng. Coba cedhak ana kok, Di. Disilih ge apa sapa aja. Aku tak ngambil ya, Kang Mbok. Ora, Yayi. Alah, tak sedelok wae kok, Kang Mbok. Barang kaya ngene. Mung kaya ngono, Kakang Guar. Mung kaya ngene iki duwe dhewe katiasan sing linuwih. Dadi klirwake kewajiban mung ora aneh-aneh to dadi wong iki. Coba tak bukae. Sawangan Kakang, kudu dibuktekke ngene iki. Heeh. Duh, Yai. Di kepiye, Kakang? Apa isine apa? Diwersi. Kepiye? Aku nyawang kaendhaning jagat ana banyu gumrojok endah banget. Kakang melu wedan to kaya Kakang Mbok ajani. Aru mangsamu iki kandang jangkrik opo piye? Iki tenan. Kore. Aku ora percaya yen aku. Aku ora percaya. Buktekno. Lo Kakang. Kakang Guarso. Ya ora. Kuwi sing jenenge jagat sejati. Manuke akeh banget. Kek Kang, kek ana wong wedok ayu banget kek Kang. Wah, iya iki. Kek lho. Iya iki. Lagi ngopo kae? Mula Kang Mbok betah ya, Kang ya. Mbok. Loh, kose to Kang Mbok? Cukup, Yayi. Aku karo Adi Guarsi kuwi durung marem. Aku durung tuku anggone pengen nonton apa isine kuwi. Mbok menawa ana liyane kene. Silono kene, Kang Mbok. Sepisan meneh aku wis diwanti-wanti Kanjeng Ibu. Ora oleh maring iki karo sapa-sapa, Yai. Aku adimu, Kang Mbok. Aku kira ya ora apa-apa to. Kowe alang aku karo adik gua iki darah daging. Aku ki adimu. Tunggal terasa getih lho, Kang Mbok, ya. Ora. Tak silih, Kang Mbok. Ora, Yai, ora. Wis, yen kowe ngono nyilih. Nimbang tak peksa lho ki. Ora. Rebut wae yo, kene. Oh, nyilih.
cepet. Kene. Loh. Hai, ah, itu ya. Aja ya. Iki darbekku Kakang. Iki gonku. Iya, iki gon aku Kakang. Dilih-dilih kedelok kok ora sesuk Kakang. Bumi gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lirik kincang ngalis jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Kara Anjani kula wonten dawuh Kanjeng Rama Guwarsa lan kowe Guwarsi nggih inggih kula wonten tinimbalane kanjeng Kanjeng Rama pakartimu kuwi babar pisan ora pantes minangka jejering putra Resi Brahmana nanging kaya wong loro saudon telu saurupan kaya patrape bocah sing ora ngerti tata susila tata krama kowe ra wis padha nyumurupi padha mangerteni yen wanci kaya mangkene iki pun bapa nedenge mangsah Semedi Mahasingasambun lah kok jebul kowe rame-rame ana ing pacrabakan. Ana apa? Sayektine kuwi ana apa? Duh, Kanjeng Rama. Sapa iki? Kula. Guwarsa. Nggih. Kula nyuwun pangapunten menawi sampun gembel kamardikan paduka Kanjeng Rama. Nanging kula mboten saged dipun lepataken. Sebab pinten-pinten dinten menika kula kalian Adi Guwarsi menika madosi wonten pundi dununggipun Kang Mbok Anjani lha pinanggih wonten papan mriki. Sause ketemu Mbok Upadi kuwi mestine tuwuh rasa kangen, kangen-kangenan karo kadange tuwa nanging iki sampun sak mestine malah kowe padha padu padha regejekan. Ha nggih, Kanjeng Rama Guwarsi iki. Samestinipun sak bibaripun kangen-kangenan kala wau Kanjeng Rama tuwuh rasa cubriya awit menapa Kak Kanjeng Rama? Sabab apa? Sampun pinten-pinten nari Kakang Mbok Anjani mboten kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama anggenipun Puruhita kula cubriya Kang Kanjeng Rama. Yen bab kuwi pun Rama uga rumangsa. Pirang-pirang dina pirang-pirang parpatan sing kudune Anjani padha karo Guwarsa Guwarsi nampa piwulang saka panjenenganipun Rama ning jebul Anjani kuwi pancen ora sebo ing ngarsanipun bapa. Lah sak sampunipun kula kali Adi Guwarsi menika kepanggih dipun niku mau Kang Mbok Anjani menika beto ingkang ngampuh cupu ngoten menika. Lah sto cupu menika. Lah saking cupu menika ingkang sekedhik damel dredah niku menika. Coba-coba cethakno di ngaten Kanjeng Rama. Piye? Sasampunipun kula sapet jagong kali Kang Mbok Anjani, Kang Mbok Anjani menika paring pituduh wonten wujudipun dolanan ingkang elok sanget Kanjeng Rama. Menawi to dipun bikak menika Kanjeng Rama wonten gambaripun jagat menapa kemawon wonten ing salebeting cupu menika Kanjeng Rama. Lah sasampunipun diguwarsi kali kula menika nonton tapi ningali menapa ingkang dados sak isinipun wonten salebetipun cupu menika dereng rampung dereng tutup. Nangis sampun dipun rebat kalian Kanjeng Kang Mbok Anjani menika kados pundi? Janjanipun kan ngampil kok. Janjanipun kula kalian Kakang Guwarsa menika mundut ngampil Kanjeng. Kula niku menyun ngampil. Wis supene sawetara. Anjani. Kula wonten dawuh Rama. Sing kok gawa kuwi apa nduk wong ayu? Inggih menika kan sinebut cupu maneh Astagina. Kula dipun paringi ampil Kanjeng Ibu, Kanjeng Rama. Oh.
Jagung loro rame kapiarsi ibumu Dewi Lawa ngupati pandelikan Moro gage aturno wong jreh lawan sumane wet sulake pun mertandani wan cinjing mertandani wan cinjing Hinjing Hing Jagat wasesaning Bathara Cupu Manik Astagina Ing kene ana pratandha sing jenenge Surya Sumirat Yo aku ngerti Cupu Manik Astagina iki sing duwe sapa? Anjani Guarso Guarsi. Nggih, kula wonten dawuh Kanjeng Rama. Tanpa paedah yen to nganti cupu iki kowe sak katelune sing duweni. Luwih becik cupu iki bakal tak buang. Boh parane. Sampun dipun bucal Kanjeng Rama. Sampun dipun bucal Kanjeng Rama. Sampun dipun bucal. Aku dhisik, Kakang. Duh, Kanjeng Rama. Batu kul menika kang. Wis, Anjani. Ora usah mbok ketuni. Mapan kuwi sanyatane pancen dudu darbekmu. Ben Bali Malang asal kamulane sapa sing duweni cupu Manik Astagina kuwi nanging menawi pusaka menika patuko puja dados nenake bebendu Rama bisa dadi bebendu nuwun inggih Rama dadi yen nganti cupu Mas Astagina ki mau dumunung papan sing ora sak terbeh bisa nibahake bebendu nuwun inggih Anjani Anjani aku sing luput tuh Anjani jagat Dewa Bathara jebul Resi Gotama kuwi sing luwes jejer minangka brahmana isih gampang kebrongot marang kanepson isih kadunungan nepsu amarah Anjani Anjani banjur kadangmu Guarso Guarsi ke mau terus kepiye datine tungkanen tungkanen Anjani pamit Kanjeng Rama kula tumpak Kyai Guarso lan Guarsi Bumi gunjang ganjing langit kelap-kelap katon Sang Panembahan Opo ibune Kula mirengaken saking pepungkuran sajakipun wonten rame-rame menika wonten menapa to Sang Panembah Iya mung padha gegojekan antarane anakmu sak katelune Anjani Guarso lan Guarsi mung gojekane bocah cilik wae kok Anjani kegojekan bocah cilik hananging sajakipun boten kepenak kula mirengaken saking pepungkuran Sang Panembah yen to siadi ngrasakake mangkono tanpa beda karo rasaku pancen tinemune bener
sanadyan to anak-anakmu ki mau amung gegojekan, nanging sing nyababake padha gegojekan kuwi sawijining kawujudan sing jenenge Cupu Manik Astagina. Kuwi mau miturut kandhane anjani sing mari ngampil Cupu Manik Astagina iku mau ya ibune si Dewi Indradi. Saka sapa Cupu Manik Astagina kuwi mau Indradi? Duh Sang Panembang. Loko suto kemau Cupu Manik menika pinaringan Bathara Surya kang dipunampilaken dhateng kula Sang Panembang. Darbeke Bathara Surya diampilke kelawan Dewi Indradi. Kasinggihan. Lajeng Cupu menika wonten pundi Sang Panembang? Cupu sak mengko tak buncang mbuh kanane ora ngerti tekan ndi. Paduka bucal Cupu menika pancen bener. Ananging Cupu menika sanes cupu sak baenipun lho Sang Panembang. Ora sak baene kepiye? Menawi paduka menika bucal Cupu menika bakal wonten bebendu, bakal wonten bebendu kang badhe nemah kayuwanan, kayuwanan titah ngarca padha Sang Panembang. Indradi, yen pangiragya wis ben apa kang dumadi, nanging saiki sing kudu dirembuk kuwi dudu perkara Gotama sang kang buang Cupu Manik Astagina. Nanging Dewi Indradi kang tetelo wis nerak marang angger-anggering bebrayan. Indradi, apa pakartimu mangkono kuwi wis trep ing atase dina iki? Lan wis udakara 20 taun lawase Indradi lan Gotama kuwi mangun palakrama. Ananging apa to sebabe? Apa to sebabe dene Indradi isih sambung katresnan kalawan priya liya? Duh Sang Panembang. Paduka menika jejer Brahmana. Ananging paduka menika sampun dawahaken dakwa dhateng pun Windradi inggih garwa paduka Sang Panembang. Menapa paduka menika kalih bias lali bapopo? Duk rumuhu, Windradi menika sampun kondo. Windradi menika sumpah menawi boten wonten priya sanes ingkang badhe Windradi lateni kajawi paduka Sang Panembang. Menika ngantos kukuting jaman. Windradi, sing kok kandhane mau upama bocah cilik mbok menawa kena-kena wae. Kowe apus krama, kowe amung abang-abang lambe. Lati ora tumus pakarti. Sing mbok omongi kaya mangkono kuwi dudu bocah cilik nanging Resi Gotama. Begawan Gotama kang wis nyandang gelar Brahmana. Kok mbok kandhani kaya mangkono kaya patrape bocah cilik? Sameneika kula sampun mangertosi. Ngertos apa? Sayektosipun paduka menika dereng trep. Menawi paduka menika nyandang kabrahmanan Sang Panembang. Menapa trep? Indradi. Menapa trep? Kowe jejering paduka menika
minangka patuko menika ndawahaken dakwa kalian garwa patuko. Menapa menika trep? Menawi patuko menika amung gadhahi raos sujana dhateng garwa. Menapa sang resi menika kados mekaten? Indradi tetelo jejering garwa kowe suwani sak kecap lawan garwamu si Kesikutom. Ora pantes kowe kuwi minangka jejering garwa. Apa yen bojo kuwi ngono kuwi, Indradi? Jejering wanita, jejering garwa menika menapa kula mboten saged ngucap kang bebener sang panembang? Menapa jejering garwa menika kula mboten saged mbebela menapa ingkang dados? Menapa ingkang sampun kula jagi? Paduka sampun dakwa kula sang panembang. Menapa jejering wanita menika? Indradi, meneng. Indradi, kena ngopo kowe ora ngucap? Gagih. Moro gagih panca ana meneh kang dadi pengentikaku sing minangka jejering wong lanang, jejering garwamu. Aja amung meneng wae, Indradi. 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 Indradi, Indradi. Dewa, dewa. Jebul mandi ucap Persi Gutomo. Aku muwa supaya Indradi meneng. Jebule saiki kowe malah wis meneng bae, Indradi. Oh, dewa, dewa. Bebendu apa sing bakal tak tompo? Resi Gotomo sing wis ngaku minangka jejering brahmana jebul isih katunungan rasa-rasa manungsa lumrah nglungguhi marang jejering brahmana. Oh, Indradi karo aku wong ayu. Banjur apa sing kudu tak tindakake wong ayu? Murih bisane siadi bali kaya wingi uni wanita ayu sing dadi gegantilan ning Resi Gotomo. Nanging ibarat pupur sause benjut, sego wis dadi pupur, mukal bisane bali. Yo, aja mapan ing kene wong ayu. Yo. Ndak pepinto sih nugraning jawata. Besok muga-muga ana lelakon sing anjalari Dewi Indradi pulih kaya wingi uni ora dadi reca kaya mangkin. Indradi pun kakang minto aksama, Indradi. Oh, Guarso, Guarsi, Anjani, Guarso, Guarsi, Anjani.